Sembada. Air kendangi ngono kok trisik barang. Tua eno seno. Wis tua kuwi. Kaya sikilmu ki dawa-dawa. Wong cendhik kok trisik dik. Kaya boneka malah. Ya wis ben beda-beda arep golek anu apa jenenge simpati penonton ya. Yo. Beda-beda manut kowe kuwi kok Mas Supati. Aku iki ya melu aku kok entak manut aku. Kan manut sapa? Hah? Ya manut sing bayar. Ah, kene. Buanteng ambiar. Mangsa gara-gara jam 2 tabuh kalih menawi jam kula upami wonten mlesetipun jam upami boten sami kalian jam kula menika ateges jamipun para lenggah ingkang boten sae. Boten ning jam kula ming jam weker elek kok. Iki jame para lenggah bangsa duwe merek-merek kok ya kene ming jam apa iki lho. Oh. Nek dinengke ramune nek dikocok malah muni. Matur suwun. Tanpa pepindhan atur panuwun ingkang kula aturaken dhatemenipun Bapak Haji Suwardi ingkang dalu menika ngawontenaken tasyakuran anggenipun sampun dipun pitados malih dening para masyarakat lenggah wonten ing kursi DPRD provinsi ngantos kalih periode ingkang sakmenika periode warsa 2019 dumugi warsa 2021. Nggih, namung saged ndedonga ngarsanipun Gusti mugi-mugi wonten ing asta panjenengan masyarakat menika langkung sae, langkung prayogi, langkung tentrem. Menapa ingkang dipun kajengaken dening para warga masyarakat saged kasembadan lumantar panjenenganipun Bapak Haji Suwardi. Lan ingkang langkung prayogi amanah mergi langkung-langkung lenggah wonten ing kursi nginggil menika godhanipun saya awrat mila menawi mboten kandel imanipun mangke mindak mboten mindak wonten perkawis ing kirang prayoga namung semantena kula tansah ndongaaken dhatemipun Bapak Haji Suwardi tansah saged ngemban kewajiban menika kanthi tuntas lan mboten mangkel setunggal menapa ngantos purnaning periode benjang. Sembah nuwun. Nah. Wah, ya karang maleme ora malem prei mula ya para rawuh para penonton sudanipun kathah sanget. Ewa semanten mboten sampun ngantos kuciwa ing penggalih. Margi wonten mriki menika kula pajang kamera kagem streaming langsung. Dados tasyakuran denipun Bapak Haji Suwardi menika mboten namung dipun tingali ing sambil lenggah wonten ing mriki naming ugi ing sambil lenggah wonten ing manca negari luar Pulau Jawa. Kanyata channel Dalang Sena ingkang kala wau pikantuk silver. Tom silver. Menika tasih ngancik penonton 8.800. Wah, matur sembah nuwun tanpa pindhan. Wondene nuwun sewu PWKS live menika ngancik penonton ngantos 5.900. Ateges menika tasih wonten penonton hampir 14.000. Nah, 18.000 menika menawi dipun tumpuk wonten mriki, wah iso limangsap. Dadi wong dhuwure wong meneh. Menika mboten cekap. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan.
kapitadosanipun Bapak Haji Suwardi kalian kula sak rombongan sak kanca menawi wonten lepatipun kula nyuwun samudra pangasami menawi wonten kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangasami jer kula menika inggih sagedipun namung ngaten menika sok glece sok sak kepenake dhewe namung semanten niat kula mboten kok menapa-menapa niat kula namung badhe nglipur penggalipun para lenggah dasaripun menika hiburan tumrap masyarakat ingkang dipun aturaken menipun Bapak Haji Suwardi ning nong nah, nembang sing kepenak ngundang Kang Gareng karo Bagong men supaya iso omong-omongan ana sing nyaut-nyaut lan sak piturute adep tasma aku nyawang slendang biru kula nyuwun salah setunggal monggo kula tak golek irek kaya wis tak cekel kok ya ora ono lah nggih neno kula nyuwun swantenipun Ibu Wahyu saking Berbah Semoyo garwanipun Wiratmaya Neno ayo men anu nggo nyuda anu ku lho gusiku awuh yo ora apa-apa tetep tak tahan tenang ae ora kuwatir seneng kowe Din heeh bungah kowe ya monggo hanya sinden ki nek wis mulai apa jenenge mencari perhatian wis ngono kuwi. Hangel. Mengelake kaya dinetke. Serak Pak. Janji. Slendang biru. Slendang biru. Slendang biru Slendang biru Hamong ngenaki Hamong ngenaki Hati Yo mendit meneh no ratakan batin setiamu selendang biru dipun dawahaken srepek kaya Kang Gareng kok ketingklang mrene oh Janu apa Gareng ya Kang? Oh Gareng kok Gareng. Kedingklang. Monggo ayo. Tetep ana janjimu selendang biru. Oh Jangan
wong anggere metu mesti ngosak asik penabuh. Rol. Oh. Metu iku kudu sesek. Metu alon-alon. Ha iya. Slamet to Reng, pangestumu apik to? Iya. Neng daleme sapa iki? Pak Haji Suwardi. Wigatine tasakuran. Nyeneng-nyenengke para masyarakat sak kiwa tengene lan para pendukunge. Lho, kok para pendukung maksudnya panjenengane kepilih malih minangka dadi wakil rakyat. Alhamdulillah to. Iya. Nderek bingah melu seneng. Heeh. Uga tasakuran sukarelawan Suwardi Center. Lho, nduk batune pira kuwi? Sik. Iki ora maksud cah iki. Suwardi Center. Lah iya. Kuwi iki batune pira? Nek wong siji mbutuhke 3. Center iki tegese wah piye ya oleh ngandani karo kowe iki SDM-e rendah ning ngayal. Ngene jongke. Suwardi Center kaya rombongan relawan penyengkuyung Bapak Suwardi iki dumadi saka para muda sing padha apa ya jenenge iki apa jenenge apa Tru? Apa? Antusias utawa mendukung panjenengane masuk ke dalam kawula arus bawah. Weh. Terus sing atas ora ana sing nggoni. Pireng sing atas ora ana sing nggoni kok do ning bawah kabeh iki. Padha ngene ya, iki omongan karo wong ora sekolahan iki angel, Truk. Masuk arus bawah kuwi do ngrungokke panggersahing kawula sing ana ngisor. Maksude kawula sing ana ngisor kuwi kawula cilik. Weh, sing gedhe ra ana wae. Wah, wis cilaka iki, Kang. Wis yo nganu wae ora saru gareng yo. Ketoke ora omong-omongane ra mlebu iki kok. Ya aja, arus bawah panggersahe piye? Angkut diatur karo Bapak Suwardi. Panyune apa sing dikersake kepiye? Merga kenyamanan sarta tentreming urip ki nek ora ana sing nyengkuyung ngono kuwi ora apik. Oh, ngono to maksude. Heeh. Lho, Bagong iki lho. Arep wonge kaya ngene ngerti kata-katane sing tak karepe ngerti ora kuwi wong tuwa, ora dong kahanane. Mula sekolah, Reng. Aku ki ya sekolah. Sekolah kok ning jaba, sing ra mbayar kok. Ning jero rak mbayar SPP, ning jaba ngrungokke karo nyatet rak mbayar, nek semete ngiso. Mulane ya dadi bodho ra. Anake sekolah ki sing pinter ndak kaya bapakne. Jelas kaya anak 3 ape kuliah kabeh. Wah ya syukur. Tak ragati nganti tak sigarke sawah. Nggo mbayar saben semetere. Bingung ta aku. Semeter kok larange ra jamak-jamak. Semester. Semester. Kudu semeter ta? Kudu. Kowe tuku 2 meter nggo mendem kowe wae. Malah rampung. Semeter goblok ra jam-jam. Melu mangayu bagyo ya, Gong. Melu jelas. Ah iya. Sinambi omong-omongan diselani karo tetembangan. Mergo nek omong tok mengko ndak juwarei. Ah iya. Sindene ya ndak selak do ngantuk terus. Heeh. Mergo yaene iki mangsa-mangsa pas banget hawane dimripat dinggo merem. Mula gara-gara sok digasikke. Oh. Carane, wayangan wiwit bar ngisa. Lho. Rampung jejer jam 8:30. Heeh. Limbukan 8:30 tekan jam 10. Heeh. Perang sedina 11:30 gara-gara. Lho iki pikirane isih do fresh. Pikirane isih do kuat nampa apa sing diomongke dalang. Heeh. Yaene iki mripat wis butuh merem. Heeh. Cangkem butuh mingkem. Heeh. Sikil butuh slonjor, tangan butuh depaplang. Ha iya. Organ tubuh butuh istirahat. Kok isih tetembangan wingi dolane ndi? Dolan karepmu ora karepmu. Ayo jenenge cara mbiyen simbah-simbah mbiyen sing gara-gara ku ya wancine ya yamin iki arep tok protes. Ora maksudene wayang dijokke piye kira-kira? Dijokke piye? Ya bareng isa. Oh, engko bubar 1:30. Bulu. Dadi dalange ya iso ngaso tutup. Piyaga iso ketemu bojo. Ha iya. Dadi ora mung do iki ngene iki ketoke kaya do ayem tentrem ning okase do congkrah lho, Truk. Ha iya. Congkrahe mergo ayo ora ketemu bojone kaya.
Sing lanang mulih, sing wedok melek ngedusi anake, ngeterke sekolah. Heeh. Engko sing wedok bali ngeterke sekolah, sing lanang wis ngorok. Heeh. Arep gugah ora wani. Arep nyenggol ora wani. Ah iya. Sinden ya ngono. Sinden ya ngono. Mulai saka nyambut gawe esuk sing lanang tangi ngumbah montor. Tinggal ngumbah montor sing wedok mbiler. Turu tangi gregah wis sore dandan meneh. Wis piye wis? Apa ora marahi mangkel? Ah iya. Ya ning nyatane ya isih ana sing iso meteng ngono kok ya. Jujur wae padha-padha gerange kok. Yaene iki ora usah cilik melek kok. Ha iya, nya kuwi Orisa karo Ika kuwi nyatane ya kuwi mung saking dene nekat. Heeh. Sajake ya ngono ya, Gong. Tak takoni lho kuwi biyen dek konangan aku kuwi meteng ki ya apa ya, Cah? Nggih esuk-esukan, Pak. Ngawur Bagong ya. Ya tak tanjehke kok ya. Heeh. Engko tiwas di mimi. Ayo. Ayo tetembangan sing kepenak truk ya. Ngaturke apa? Iki mau ya diselani kanggo sing tembang-tembang sing cara kuna ya, Truk. Ya. Aku tak nyuwun pambuyantune Mbak Orisa. Ya. Sing lagi hamil 5 bulan luwih ya nak wis anak. Nggih. Oh, jare kowe mau gawe story. Adik udah jejak-jejak. Mohon, Pak. Pripun to? Ora apa-apa, ya karang bocah nek umur 6 sasi iki wis mulai sikile mancal mrono, mancal mrene. Heeh. Bojoku dek meteng kae tak matke ya sikile anakku ya ning nggon metu ki mak plentu ngono kuwi. Ayo, ora nakal, ora ambles meneh, bles. Terus aku lagi turu nang wetenge bojoku to mergo seneng sayang karo anakku. Dupak ra iku. Oh. Sekondron weteng klothok ngono gregeten sorene tak dupak genti. Mangkel aku. Nyah kowe tampanono aku ya. Kuwi ae sane ora. Yo. Anu no. Heeh, nembang sing kepenak. Sinom ya kena, mijil ketoprak ya kena. Ya. Dinggo daturke para sepuh. Ah iya. Mijil kena. Heeh. Neno Dahbi yang Corleng penggironge saiki nek girong wis seru e. Katno. Ah iya. Mbok menawa ana transferan meneh. Ha iya. Mulane kok lek grene cor. Wong kabejane wong iki dhewe-dhewe kok iri kowe. Aku ora iri. Heeh. Wong kaya sing ngeter iki sadar ora. Ha iya. Ya sadar kok ya. Santinet. Tanggep lak gegek
apa setyane kelakon ngopo reng kaya mak kletak ngene krungu kenongku dirutuk matho ya wis ben ora apa-apa mengkari ngono kok apa jenenge gawe kotak gayor karo Bona oh iya bar kuwi rampung terus ganti ya sakake isih mesake sing enong bangane kentonge ya, coba saiki genti swara kangkung. Kakung. Heeh, men iki pancen wis dipesen karo sing ngeteri apa saweran 1 juta kagem Mas Katno. Heeh. Nggih. Arep disawer meneh karo bapake sing sapa Pak sapa jenenge sa? Pak Rizdi. Heeh. Wis arep dikirimi duit Rafia. Gue ngopo? Bar duit kok Rafia. Ana Katno wis pengen gantung diri. Gantung diri iki masalah iki apa coba aku tak takon. Yes. Ayo saking susahe. Rupa kok susah terus. Rupa Brontoyuda. Susah terus. Ora ana senyum sing marai semringah lho. Kuwi gatekke catetan kok ya. Yo Katno ditemplekke mik irunge. Kados Napa? Gusti Nek ya tenan kok suarane arum tenan asli. Katno ki upama wedok wis tak ijapi ya, Tru. Saking suarane kaya ngene sapa sing ora keget? Ha iya. Kados Gusti. Salon iki kaya manut karo suarane Katno. Oh, salon rambut. Salon iki lho, salon sound system. Heeh, manut jebles suarane Katno, jan apik tenan. Ha iya. sampun tengah sampun tengah-tengah ratri kerak ayo mula paguyuban karawitan keraton ki nek vokale ora Katno ora jos. Iya. Heeh. Tenan abdi dalem. Ha iya. Wis nek ora Katno sing gerong rusak sak. Iya. Madu Kisma ki nek gauke ra sing nyebul Katno ora muni kok. Ya ora mbok. Pipa banyu aja gawe kodeng. Neno. Ya. Iya. Ya. Ya.
ge tang tak tang karo bakul tempe ya neno ayo iso ora ujan ora kaul tukoke helm iki kok hubungane iki ora tau lho nek nggo niba barang wong sono lho hobine tiba ya ya Gusti bola bali muni iki aja nganti kedisikan aja nganti kekurangan lho Katno. Neno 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 cang gorengan ati wolak-walik gosong. Ya. Apa citra janji tora brengwa wis nembang mijil utawa kendhing-kendhing klasik iki rasane wis marem tru gara-gara ngopo meneh kudu mbengan ya ngomong digarap Bagong. Ha iya. Nek kaya kowe karo aku iki wancine wis kudu nguri-uri marang tradisi. Ya. Sinom ulut manggung, cano jenenge iki gathik glinding, mijil ketoprak iki arep ngonekke sapa? Nek ora ana sing peduli karo kesenian-kesenian Jawa sing adiluhung. Iya. Ya meng kowe karo aku, Tru. Ha iya. Mula awak dhewe tetep kudu apa ya, Reng? Konsisten dalam menghadapi era globalisasi yang semakin maju dan tidak bisa terkendali. Karena adanya peluru kendali itu ora gathuk omongane iki senengane ora. Ayo genti kowe, Tru. Ya. Men desane aman, men desane tentrem, ora ana apa-apa, kabeh ayem, ayo padha ngunekke. Gudeg Jogja. Udu. Rondo kampung. Apik kuwi. Heeh. Ya nganggo tembang-tembang sing cara mbiyen ya ning iya. Wis rong bengi mau bengi karo wengi dang dang ding dang ding dang. Kayange ra jamak saiki genti sing alus-alusan. Ya. Bukani saka Bonang, Truk. Ya, monggo dados. Ka
ini malam yang panjang, malam yang asik. Tantel. Werna-werna ora. Ora usah tok rondani. Heeh. Nek yaene iki ora bakal ana maling. Oh. Mergane Malinge aku. Caedan ora. Dadi nek aku iki melu rondo tetep tentrem. Nek aku pas ora melu rondo ya arep maling none gareng TV-ne cilike ra jamak-jamak. pirang in 9 in mingan. Ndelok TV dinjen aku ki ora nganti rebutan ndas karo bojoku. Rebutan dusuk-dusukan sirah ki ndelok TV. Ha iya ya apik ki mau. Ayo ganti Bagong, ayo ganti Gong, liang-liang gek nembang wis cah bagus. Aku ki nek nembang nek ora karo ndelok pesinden ki rasane kurang nyes. Oh iya. Yo, sapa diteke? Gong. Heeh. Men iso disawang. Ha iya. Dienggo semangat. Heeh. Men gusiku cenut-cenut. Ha iya. Ayo, Terus apa? Ayo Mbak Ika. oh iya, iya. Mbak Ika meneh. Mbak Ika meneh. Heeh. Jumeneng. Iya. Ah saiki lagu-lagu sing iso rada keras. Oh iya. Ayo campuri alkohol rak keras. Tak tonyo sirahmu lho, Truk. Ngono kuwi dilarang karo masyarakat, karo hukum. Ora kena ya ngono. Oh. Antil kowe. Ya nek seneni Bagong ya ora. Yo nembang. Ya. Nembang napa Mas Bagong? Terserah kowe, Mbak Ika. Kaya nek diceluk apik-apik kok malah kaya ngono to. Mrinding aku. Wo, emang Dilokke ngono aku ki perasae. ya. Nyekar napa? Sing gayeng sing gumyak. Ya. Sing gayeng sing gumyak. Dienggo semangat. Apa? Lali janjine, Mas. Lali janjine. Ya dieling-eling mulane. Heeh. Dibawani. Dina Minggu. Nah, ada kuwi bawane kuwi to. Dina Minggu kang tak anti Eno tinamune ngaya jebul mong lali janjine anane pijersa Maya. maya Pinter kene alasan. pinter golek alasan Neno. nganter-anter angan duka Bagong nek gelem nyuwara nembang ngono lan sing ngrungokke iso wedi. Aja kok ngrungokke, sawangen to. Lho, potong aku ra wis entuk to. Ngene iki nek gelem nganggo klambi. Klambi seragam bodyguard. Wah. Lah ning sing wani. Heeh. Patono aja guyu. Nek guyu badar. Ah, iya. Sing siji takon mecucu terus. Ya tak tukoke kathok training itu. Oh iya. Ya ora apa-apa ya. Ya kabeh iki ayo. Ning ra tambah wibawa. Ha iya. Ditutke nggawa tromos wedang.
Wingi nang Salatiga wis wani obo banser. Ayo dipimpin. Ayo gleleng ra jam-jam nanti saiki. Mbah. Wis ngloso nang ngene bakul-bakul kuwi. Ayo gedono gedine lucune ra jam-jam. Wong loro e gelut terus. Nanti aku ra iso turu mung guyu terus. Yo. Lanjut. Lanjut. Heeh, muni lanjute karo mleding. Lanjut. Heeh. Lanjut. Yo. Aku wis ora tenan kendangane iki. Ndane sapa iki? Si Marmo iki. Jenenge wong sapenake dhewe. Sapa ta jenenge? Denko. Wah, kendangane si apa? Marmo. Dan Denko. Iya. Jeneng kok ya Denko ya. Parapane nek jenenge asli iki anu sapa jenenge iki? Kasim. Oh. Kok adoh banget.
Sapa ta Mas jenengmu ki? Hah? Sapa jenengmu sapa? Oh, takoni karo Ika jenengmu sapa? Ika ki sok tampa anu lho apa jenenge elektrik ya, Kak? Elektrik apa? Iki lho, keyboard dhewe iki lho. Elektron. Oh, elektron. Nah, kok elektrik. Elektrik. Heeh. Goblok banget gareng ki ora. Mbok menawa sok dijak. Ah iya. Ora kuat bayar. Ora apa-apa, wis ana sing ngusung kok. Heeh. Ngejak pengendang kuwi kudu wong loro. Oh. Lah kok Ayo pengendange dhewe sing ngusung kendang kudu ana dhewe. Lah sing ndemung kae sing awake lemu kae sing ngusung kendang. Ngarep kendang jaipong, mburi kedipung. Kaya arep perang wae ora. Ayo teruske. janjane kowe ning ati. Arang isih do kurang weruh jogetanmu kok ya. Meneh, Pak. Hah? Meneh. Wis ah. Wis aku wis rawan kan aku. Tenan ora? Wis senengane ora. Wis. Wis. Ayo wis. Wis ah, wis. Piye kok ora prampuk kok di nek. Ayo. Dadi terus joget meneh. Ah iya. Rampung di nek. Joget meneh. Iya. Ayo akal-akale ngono jenenge ya termasuk kreativitas. Kreativitas. Ganti sapa meneh sing kon medhun? Oh, heeh. Pras ayo pras. Ora dangdut, kowe tak kon nglanggam sing apik. Ya. Pasti kowe iki ditunggu penggemarnya. Mau bengi kesongo tuntang Salatiga geger mungsuh Prastiwi. Oh iya. Musa asik panggung. Nglimpangke gelas pirang-pirang. Oh piye? Sinden po sabun. Ayo. Sinden kaya. Maksudnya? Ora apa-apa, ora maksud. Iya. Nembang bawa sing apik kok terus tibake anu langgam. Iya. Ora liwung, mesake. Kesel ya Pras wis bengi-bengi. Oh iya. Adem kok tangane ning ngarep terus ki. Ora. Medeni malah ning ngemate. Apa? Medeni. Aku kok medeni, aku ki lembah manah kok. Rasa bawa nggih? Bawa. Bawa lah. Ya nek ro Bawa suaramu. apa ya? Hah? Bawa apa, Mbak? Ya bawa apa kamu? Sing gampang. Apa? Lingsir wengi mawon. Wah, iki. Ning rasa bawa. Lho dibawani. Ora ono bawane. Ana. Wis ta rasa ngeyel lho. Dalange iki aku e. Malah aku dunekke rasah ngeyel. Karo wong tuwa ngeyel. Luwa ora dunduhke. Men pangan codot. Ya. Lingsir wangi. Na bisa. Lingsir wangi iki nek ditembangke bengi-bengi jare ngundang demit. Ben aku wani bolone demit kok aku. Oh ya wis. Mbokne tuyul. Monggo, Mas. Teng pundi? Mangga, yo. Gayane kaya anu, penyanyi pop yo suarane. Kagoda
Aduh ambekanku. Ini ra sembodo. Air kendangi ngono kok trisik barang. Tua eno seno. Wis tua kuwi kok. Kaya sikilmu ki dawa-dawa. Wong cendhik kok trisik dik. Kaya boneka malah. Ya wis ben peda-peda arep golek anu apa jenenge simpati penonton ya. Yo. Peda-peda manut kowe kuwi kok Mas Supati. Aku iki ya melu aku kok entar manut aku. Kan manut sapa? Hah? Ya manut sing bayar. Ah, kene. Buanteng ambiar. Yo, mangga. Pun nggih. Kaya wong ngemis lah dikeki ae lho. Le suwe banget le dandan-dandan ra ana wong metu terus pun nggih Den. Ayo wis. Ya ben ra apa-apa ra di ngono ndak ra diplekutho. Ayo aja dingalu aja sia-sia kae sinden tuwa dhewe. Heeh. Mesakake ya nganti menggeh-menggeh. Iki mangan tiwul. Ora kembung wetenge. Heeh. Wis ben ayo. Kae kok Ndara Matswapati karo Ndara Utari, Ndara Parikesit kok sak pejagong kae. Lho, malah ana rawuh Ndara Kresna karo Ndara Janaka kae terus ya disowani yo reng. Ya. Janing yaning talaka kadilangit oh mambang pantepasulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Miyat langening kalanggiwan aglar andaan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang ladal jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro ora bangling kaya putuku Arjuna ingkang mraptana ing Saptawarga inggih Kanjeng Hyang kebareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang wayahipun Arjuna Hyang iya tak tampa nggih ora liwat pangestuning pun Hyang Tampanana kula pendinggo jimat paripih dayana ing kasantosan Putu Prabu Ndarawati padha raja. Iya, Kanjeng Hyang wilujeng ning sambi kala bekti kula kunjuk Hyang. Ya, tak tampa. Ora liwat pangestunipun Hyang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Janur gunung kadingaren teka padha rawuh ana ing pertapan Saptawarga. Kula ana wigati apa mrediake matur marang Hyangmu ing Saptawarga. Nggih. Wale-wale menapa suwanipun ingkang wayahipun Arjuna yektos andherekaken jengkaripun Koko Prabu Ndarawati ingkang sakmangke badhe wonten pangandika saking Kanjeng Koko Prabu ing magepokan kaliyan negari Ngastina Kanjeng Hyang Kusik magepokan kelawan negara Ngastina inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu Arjuna piye monggo Koko Prabu tumuli kula aturi matur dhateng ngersanipun Kanjeng Hyang Matswapati. Nggih. Estunipun mekaten Kanjeng Hyang. Sawanipun ing wayahing Ndarawati wonten Saptawarga sayekti sakmangke badhe atur pekabaran bilih ingkang wayahipun Nyai Prabu Kalimataya dinten sakmangke badhe lereh ke Prabon negari Ngastina. Lho Kusik. Negara Ngastina ingkang nalika semana dituku nganggo wutaing getih ana ing Bratayuda Jaya Binangun lah kok dadi dina samengko Putu Prabu Ngastina Putu Kalimataya bakal lereh ke Prabon kasinggihan mekaten jalarane apa menawi babagan perkawis menika kula piyambak boten mangertos namung saknyatanipun mekaten lelampahan ingkang dumados tumunten pirembagan madyaning negari Ngastina kala wau lajeng anuding dhateng sinten ing badhe kemanti keprabon negari Ngastina dawahing pilihan kala wau boten sare kejawi namung ingkang wayah inggih menika pun parikesit ingkang pantes lan trep minangka gumanti keprabonipun Nyai Prabu Kalimataya ing negari Ngastina Kanjeng Hyang miyat langening kalanggiwan aglar andan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasoran bajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Kresna kula wonten paring adhawuh parikesit kuwi durung sepira ngibarate durung ngancik dewasa lah kok wis bakal didhawuhi ngasta bawat peperintah negara Ngastina apa ora jeneng tumpang suk ngene bakal ngasta peperintah negara Ngastina Kresna iya nyuwun pangapunten nadyan dereng yuswa marandene sakmangke kedah wonten ing nyambung sejarah negari Ngastina mila wayah kula pun parikesit kedah wantun lan purun lenggah dampar negari Ngastina lan mugi andadosna ing kawuningan Kanjeng Hyang bilih parikesit anggenipun lenggah dampar negari ing Ngastina sakmangke badhe dipun mong inggih menika yangipun pandhita ing grojogan Sewu ing Cemara Sewu inggih menika pun Kakang Premban Curiganata Kanjeng Hyang Gusti to kuwi iki tenan apa guyon iya saestu menika kasunyatanipun mekaten saksinipun Arjuna atur kula ing kunjuk paduka Kanjeng Hyang Janaka kula wonten paring adhawuh apa pancen Keparanyata parikesit bakal kajemenengake nata ing negara Ngastina inggih mekaten Kanjeng Hyang wah adalah putuku nggir
Parikesit wonten paring ngadhawuh Kanjeng Hyang. Tumibaning kanugrahan ora mrucut kalawan apa ingkang dibudidaya dening wong tuamu. Ya kuwi bapakmu Sawarga Abimanyu. Ingkang tansah budidaya napake kamuktening marang anak putu saknyatane dina samengko kababar dadi kasunyatan. Mekaten Kanjeng Hyang. Eyangmu Ndarawati lan eyangmu Mbana Keling padha rawuh ana ing Saptawarga ngendikake yen to kowe bakal gumanti kepraboning eyangmu Kalimataya. Mekaten Kanjeng Hyang nanging menapa inggih ingkang maya badhe kawasa mangreh negari Ngamarta. Jenyatanipun babagan ngelmu kula tasih kirang menapa malih babagan pengalaman kula ugi tasih kirang. Menapa mboten badhe tumpangsuh menapa ing dados dawuhipun Kanjeng Hyang Ndarawati dawuh dhateng keng wayah sepados lenggah dampar kepraboning Ngastina. Parikesit kula wonten paring ngadhawuh lenggahmu ning negara Ngastina sawetara wektu bakal dijampangi sarta dipangku dening Hyangmu Grojogan Sewu. Ya kuwi Curiganata. Mula kang saka kuwi aja wedi kangelan dina samengko saguwana apa kang dadi dawuhing pepundhenmu Pandhawa. Menawi tetelo mekaten kula namung jumurung dhederek kersanipun Kanjeng Hyang Matswapati. Kresna, iya kula wonten maring ngadhawuh tumuli aku nunggu lawan pangandikaning Kaki Prabu Ndarawati. Gandeng sakmangke larenipun sampun sarujuk. Monggo, sakmangke tumunten bidhal wonten negari Ngastina. Tumapaking damel radi dipun ringkes malah langkung prayogi Kanjeng Hyang. Ya, yen to pancen mengkono. Ingkang budhal apa mung Parikesit apa eyangmu Matsapati uga nderek budhal marang Ngastina. Langkung prayogi paduka Kanjeng Hyang, Eyang Utari miwah. Pun wayah kula Parikesit kedah sedaya rawuh wonten negari Ngastina. Ngono Kresna. Inggih, kasinggan mekaten. Ya, yen pancen mengkono. Aja nganti kadaluwarsa ayo padha gelak lakune prapta negara Ngastina. Kresna. Inggih, Kanjeng Hyang. Tatkala narepa Kresna tan tulusa
Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katuluwu kirmo yak mayik katon dias baliwur ing Wiratmaka apa Wisantara kowe nganti karo aku nalika kowe ketemu ning dalan kowe tak takoni jare kowe arep nonton jumenengan negara Ngastina ya pancen bener mengkono malah sejatine nggonku pamit kelawan wong Kanjeng Ibu ing pertapan Yasarata ingkang wigati aku mung bakal nonton jumenengan ana ing negara Ngastina nanging jebul Kanjeng Ibu dawuh karo aku dawuh apa Wiratmaka kowe tekan negara Ngastina yen to mengko kowe ketemu karo satriya bagus ya kuwi ingkang aran Raden Janaka sayekti kuwi klebu eyangmu mula sinambi aku nonton sarta ndelok jumenengan ana negara Ngastina ing wigati aku bakal ngaut pepadaning Kanjeng Eyang Janaka ingkang jarine klebu peranganing para Pandhawa lan panengahing para Pandhawa Wisantara kusik to kowe iki aja ngawur aku lagi arep omong kaya ngono omong kepiye aku didhawuhi Kanjeng Ibu kencana resmi saka pertapan Cakrawala iya nalika aku pamit Kanjeng Ibu ya dawuh kaya ngono dawuh piye yen to sejatine wong atu aku sawarga Raden Wisanggeni wis ora ana ning eyangku Raden Janaka kuwi klebu peranganing para Pandhawa mula janjane aku takon karo kowe iki mau aku arep ngandhake nek sejatine aku ki putune Raden Janaka aku ki ya putune Raden Janaka lho apa iya iya aku putrane sawarga Raden Irawan Raden Irawan kuwi atmajaning Raden Janaka mula aku pengin ngawu-awu kelawan eyangku Raden Janaka wah lah nek ngono kowe karo aku ki isih sedulur Wiratmaka nyono kanca gulang-gulung ngelih bareng wareg bareng karo aku lah jebul sedulur to tunggal mbah iya ya ming tuwa sapa aku ora ngerti aku ya ora ngerti wong jarine Kanjeng Ibu Kanjeng Hyang Arjuna kuwi anake akeh banget garwane ya pirang-pirang putune nganti ngebaki jagat aku ya dicritani ngono oh lah nek ngono pancen bener-bener critane ibumu Dewi Kencana Resmi lan ibuku Dewi Titisari ingkang nalika semono wis crita kelawan aku lah iya aku ya dicritani kaya mengono lah nek ngono ayo aja kesuwen ndang budhane Ngastina ndang delok wisudan Ratu Ngastina sinambi goleki nyembah marang Kanjeng Hyang Janaka ayo Wisantara tak tutke cah bagus bumi kuncing langit kelap-kelap aton ler kincanging risang mawe gandrung sabaran katuluwu kirmo yak mayik saking dias baliwur iki sapa iki ana piyayi kok mrepeki karo laku jantraku kosek bocah nom-noman kowe iki sapa ditepungake wae aku Wisantara saka pertapan Cakrawala atmajaning Dewi Kencana Resmi bapakku sawarga Raden Wisanggeni aku Wiratmaka saka pertapan Yasarata putrane Kanjeng Ibu Titisari bapakku sawarga Raden Irawan lah terus wigatine ngopo aku arep menyang negara Ngastina lah menyang negara Ngastina kuwi wigatine aku
Aku pengen nonton wisudan negara Ngastina jare bakal ana ratu anyar. Ya kuwi Raden Parikesit sing dadekke ratu. Jarene Kanjeng Ibu kejaba nonton ratu ing bakal diwisudana negara Ngastina. Aku ya bakal goleki eyangku ya kuwi simbahku Raden Janaka. Aduh, putuku ngger cah bagus. Usik to. Lah kok dadi kowe terus ngrangkul karo aku nek nyebut aku putu, kowe tak jarwani. Kowe ora urung temu mbahmu to? Lho, ya mesti wae aku durung tau ngerti simbahku Janaka iki kaya ngopo. Yen kowe arep ngerti eyangmu kuwi ya aku iki. Lho. Eyangku Janaka? Iya, ya aku ki Raden Janaka. Wisantara. Apa ya bener iki ingkang kekasih Raden Janaka? Apa kowe bener Raden Janaka? Weh lah takono wong pirang-pirang aku ki Raden Janaka. Waduh, Kanjeng Eyang, Kanjeng Eyang. Lah kok dadi Kanjeng Eyang malah tindak saka negara Ngastina? Ora nekseni wisudan negara Ngastina, kowe tak kandhani ya Wisantara Wiratmaka. Yen to wisudan wis kelakon. Lho, wis kelakon, wis. Lah kok dadi Eyang Janaka ora ning negara Ngastina? Merga aku ora nyono babar pisan. Jebul lehku gegadang kelawan Parikesit wiwit kuncung nganti geluk wis jabang nganti saiki wis dewasa. Bareng wis dadi ratu lah kok jebul malih tingale anakku Parikesit duwe kuwasa kinarya ngendhak marang sak pepadane panguwasa kinarya gada ketitik kabeh eyange padha ditundung saka negara Ngastina. Aja nganti ganggu gawe Parikesit nggone dadi ratu ning negara Ngastina. Klebu eyangmu Janaka ditundung aja entuk bali marang negara Ngastina. Mengko mundhak ngagro-agro kamuktene putuku si Parikesit ora nyono babar pisan aku dadi tekan semono. Pambegane putuku Parikesit mula aku getun geduwung jumenengake ratu Parikesit ana negara Ngastina. Wisantara Wiratmaka. Kok sik? Lah kok dadi kaya ngono pambegane ratu Ngastina. Mulyan pancen kowe putu-putuku gelem dadi srana supaya Parikesit eling marang kanane sak benere. Kowe ngamuka ning negara Ngastina mbelanana mbahmu eyangmu Janaka. Wah, endi jenenge Parikesit keparat? Alukon lakuning lekas Lokita linuting kidung ing ana satriya bagus sapa iki? Takon marang aku, lho dhisik ngaku kowe nom-noman sapa? Ditepungake wae. Aku bocah saka Pertapan Cakrawala, aku anake Dewi Kencana Resmi. Wong tuaku sawarga Raden Wisanggeni jenengku Wisantara. Aku Wiratmaka saka Pertapan Yasarata putrane Kanjeng Ibu Titisari. Bapakku Bambang Irawan ingkang wis nyuwarga. Ayo, Ndi Raden Parikesit wani nundung karo eyangku Eyang Janaka. Mongko tekaku nang negara Ngastina, pengen ketemu karo eyangku Eyang Janaka. Lah kok eyangku ketemu ning dalan jare ditundung karo Parikesit. Iki sapa iki? Putuku nggih cah bagus. Kok sik kowe kok njur ngrangkul karo aku? Kowe anak Wisanggeni kuwi putuku. Kene-kene Wiratmaka cah bagus.
Kowe ya putuku, kowe anake Irawan. Irawan kuwi atmajaku. Aja ngawu gawar ngawur. Den. Ampun kaya ngoten karo mbahne kok. Kula seksine, kula niku sing nderekke eyang sampeyan nalika eyang sampeyan tasih cilik ngantos sakniki pun sepuh ngenten iki kula sing ngetutke. Dadi kula niku dong seksine kula. Ora. Iki kok ana kenthongan iso omong. Atos iki. Anake Ndara Wisanggeni iki pancen ya kaya bapakne ora. Kula niku Petro adine Ndara Janaka. Wah, kowe Petro nggih. Kok sampe iso ngarani nek Ndara Parikesit nundung eyange? Ana sing ketemu karo aku. Ngaku yen to jeneng Janaka. Jare Janaka ditundung karo Parikesit. Mula tekaku ning papan kene arep ngapokke sing jeneng Parikesit. Walah, wis akeh wong do tumbak cucukan. Ngaku aku Raden Janaka mung arep gawe geger kana negara Ngastina. Mboten, niki Raden Janaka, niki kengeyang. Estu kula seksine. Apa tenan ngono? Yen kowe ora percaya, mara takono wong sak jagat sing jeneng Janaka kuwi iki apa dudu? Waduh. Wah, untung aku urung ngamuk. Ngamuk ya mung ngewek-ewek kertas. Kaya ampu-ampu wae. Lho, aku ki ampuh anak Wisanggeni ana tok gundulmu piye? Petro iki anak Wisanggeni putuku Wisantara. Wah, lho niku lho. Ati kula terus kaya trenyuh. Trenyuh merga apa? Ndara Abimanyu peputra Ndara Parikesit niku ya persis Ndara Abimanyu. Ndara Wisanggeni peputra Ndara Wisantara ya persis Ndara Wisanggeni. Ndara Irawan peputra Ndara Wiratmaka ya persis kaya Ndara Ndara Irawan. Gustine adil. Iya, Petro. Malah aku nek nyawang Wisantara karo Wiratmaka gegawangan. Kaya aku isih nyawang Wisanggeni karo Irawan urip meneh. Pun niki dikanthi teng negara Ngastina. Tur kalih ngati-ati, niki enten telik Mangindrajala ingkang bakal ngrusak katentreman negara Ngastina Ndara Wisantara. Piye, Eyang? Wiratmaka wonten dawuh Kanjeng Eyang, ayo dadi sijining negara Ngastina nggih tak tepungke karo dulur-dulurmu kabeh Wisantara. Ping pindha mrucut saka gembolan wal saka kudangan sawarka kepikut Wisantara Wiratmaka bocah wingisor sarta gunake kanggo srana ngobak-obak katentremaning para Pandhawa mesa iso kalah karo Janaka tur padha percaya yen to Janaka kuwi pancen eyange. Wah lah golek liyane meneh. Andya bala Pandhawa myuk gumulung mangung siring sata Kurawa ing nuwun sewu menika sinten Pancakesuma wonten timbalan ditepungake wae ala tanpa rupa aku kuwi klebu eyangmu inggih paduka Kanjeng Eyang. Iya paduka sinten? Aku atmajaning sawarga Kanjeng Rama. Harya Sengkuni aranku Kertiwindu. Panjenengan Eyang Kertiwindu. Iya. Wonten menapa Kanjeng Eyang dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta? Pancakesuma kula wonten maring adhawuh.
Apa ora krungu pawarta ing sumebar yen to Ngastina bakal ana narendra anyar ya kuwi adimu Parikesit. Inggih, apan sakmangke kula badhe bidal dhateng negari Ngastina. Nyengkuyung dhateng pun Yayi Parikesit. Kok sik aja kesusu. Ora aku tak takon karo kowe sing dadi ratu nang Ngastina kuwi sapa? Saguguring Prabu Duryudana. Ingkang dados nalindra Kanjeng Eyang Kalimataya menika Kanjeng Eyang kula piyambak. Tiyang sepuhipun Kanjeng Rama Pancawala. Mongko pranataning praja, sapa ratu ingkang lengser keprabon? Kuwi ingkang kudu dadi ratu ya kuwi putrane ing mijil kakung. Mongko Raden Pancawala wis ora ana teges ing kudu nyam kamukten negara Ngastina kuwi. Wayahe Prabu Darmakusuma ya wayahe Prabu Kalimataya. Ora liya kejaba mung kowe Pancakusuma. Lah kok dadi kowe malah trima dadi adipati ning negara Ngamarta, negara cilik. Negara sing gedhe Ngastina dilenggahi dening adimu Parikesit. Monggo Parikesit kuwi ora duwe turas ratu, tegese dheweke iki mung anake Janaka utawa anake Abimanyu, kuwi putune Janaka. Monggo Janaka kuwi mung satriya, Abimanyu kuwi ora duwe turas ratu. Abimanyu kuwi yang jejering satriya. Lah kok dadi anak-anak Parikesit kok Parikesit gedang krang sila tumpang kendangan dengkul sikile edek terus ngelangkai karo sing tuwa-tuwa. Mongko Pancakusuma kuwi luwih duwe kewajiban tumrap negara Ngastina tinimbangane Parikesit. Lah nek cara aku ora trima mung dadi ratu ning negara cilik. Luwung tak gawe geger Ngastina ning pernatan hukum negara Ngastina, pernatan ning negara Ngastina tetep jejeg ora doyong merga apa kalih para Pandhawa. Keblithok kowe Pancakusuma. Kowe bakal adu arep karo gerangamu dhewe kowe. Langaning ngalang wanaglar pandan Puncartina lir kekonang surumsara tetan padhang kasur lan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga himahana wenging ujung ancala ing Kanjeng Eyang menapa ingkang sampun kula aturaken lumantar Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sayekti sampun gumala ing tekad anggen kula badhe lereh keprabon kula badhe manjing telenging wana ngeningaken cipta anengga sakmangke ngantos telas tulising para Pandhawa mila sampun ngantos Ngastina menika kumplang dinten sakmangke sampun sarembak sangganing para Pandhawa kapandhegan Koko Prabu Ndarawati miwah Kakang Penemban Curiganata anetepaken bilih Parikesit wayah kula ingkang tinuding badhe gumanti keprabon negari Ngastina Kanjeng Eyang. Yo, putu
Aku wis nampa kabeh ngendikaning putu lumantar ya putuku Kaki Prabu Ndarawati. Kang mangkono puneng ora bakal selak nanging putu Curiganata nggih wonten dawuh. Kesaguamu tak jaluk nggone mangku kelawan putuku si Parikesit. Nggih, Kanjeng Hyang menapa dadi paduka Kanjeng Hyang badhe kula estakaken. Ya den pancen kaya mengkono. Janaka wonten paring dawuh putumu Parikesit dandanana cara kanalindran ngestaken dawuh paduka. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Ngara. Kaki Prabu Kalimataya kula wonten paring dawuh. Kaki Prabu Ndarawati nggih kula wonten dawuh Kanjeng Hyang. Kaki Penemban Curiganata nggih wonten dawuh. Tora nggih. Kabeh wis mlumpuk ana ing datur ya negara ing Ngastina. Mula wektu dina iki tak biyawarake mring sagung kang padha lenggah. Saklengsering Kaki Prabu Kalimataya Ngastina diasta Nalindra Muda ingkang jejuluk Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna. Parikesit kula wonten paring dawuh Kanjeng Hyang. Wis kelakon sira mandhegani negara Ngastina. Inggih Kanjeng Hyang. Nanging wanti-wanti apa kang dadi welenging pun Hyang. Aja ninggal marang dawuhing eyangmu Grojogan Sewu ya kuwi Penemban Curiganata. Sabab tata lair sira ingkang dadi ratu nanging batin kabeh mau manut lan banguna miturut marang parentahing eyangmu Curiganata. Inggih Kanjeng Hyang ngestaken dawuh. Kula nuwun sewu, kula nuwun sewu lun. Ana kawan Petruk eneng apa? Matur ngesanipun Sinuwun Prabu Parikesit. Iya Petruk. Mboten kinten babar pisan wonten ing Jawi sumbar-sumbar manguwuh-uwuh badhe nyuwun dampar keprabon negari Ngastina. Sapa ingkang bakal nyuwun negara Ngastina saka tanganing Prabu Parikesit? Nyuwun pangapunten Ndara Puntadewa ingkang wayah Ndara Pancakesuma sajake mboten narimaken negari Ngastina dipun lenggahi Ndara Parikesit. Janaka kula wonten paring dawuh aja mbok kasar alusen bocah iki ngestaken dawuh. Werkudara. Nggih. Aku wis kandha nalika mau ngarep aku wis ngomong karo kowe. Aku gelem mangku karo Parikesit. Ning Ngastina kudu tentrem, Ngastina kudu ayem. Yen ana wong-wong sing bakal gawe rusak negara Ngastina iki piye? Wah, ayo dipethuke. Pancakesuma anakku nggir cah bagus ora prayoga dene sira kulup anakku tumuli manguwuh-uwuh nantang marang pepundhenmu Pandhawa eyang-eyangmu luwih-luwih bakal njaluk keprabon negara ing Ngastina kabeh mau wis dirembug dening para sepuh tur dasari putuku Pancakesuma wis dadi nalindra negara Ngamarta kurangane apa? Ora jeneng perkara kurangane
Kanjeng yang mestine kudu adil. Aku putrane Kanjeng Rama Pancawala, aku wayahe Prabu Kalimataya. Ingkang kudu dadi ratu, ingkang kudu dadi Nalindra, Pancakesuma dudu kok parikesit. Mula negara ndak jaluk iki kewajibaning Pancakesuma. Pancakesuma cah bagus. Aja netangi marang kamurkane pamanmu ing Bono Kelik. Kowe bocah wingi sore kekuatanmu sepira? Upama ta bakal ngamuk ngibarate kaya dene sulung mlebu geni iwak kecemplung ana ing wuwu. Ora bakal kowe bisa urip, malah bakal tekaning pati. Tinimbang ora entuk negara Ngastina luwung, patiku tak entengake Kanjeng Hyang Arjuna. Aja yungkir cah bagus. Selagine kowe ngetok karosan wae. Nganggo astaning eyangmu Bono Keling siji wae kowe ora bisa nglawat. Elinga Pancakesuma aja mirang-mirangke eyangmu Kalimataya cah bagus Pancakesuma. Kanjeng yang ngukur dateng kekiyatan tangeh sedaya saged kelampah. Kejawi kula namung pasrah dateng keparingipun Kanjeng Hyang Kalimataya, lair batos kula lila. Kena ngapa lah kok dadi malik paningalmu? Kabeh ora bakal tanpa jalaran. Krana pangendikanipun Kanjeng Hyang Kertiwindu atmajanipun Kanjeng Hyang Patih Sengkuni. Ingat ngojo-ojo idateng ing wayahipun Pancakesuma. Petra, Nun. Kertiwindu anak Sengkuni. Kowe dalah. Ora krungu. Ndrojan kemuni. Ming ora kewetu. Gawe kaget. Matura Kanjeng Kakang Penemban Curiganata Petra. Matur pripun? Yen to anak Sengkuni isih urip nyebar wisa negara Ngastina, wala setan alas. Harus maring jajalanat Sukertane bawana. Sani. Iya, Petra. Sendo iso. Cangkemmu ngopo? Mboyo wis rasa dadak aleman, wis gek menyang. Ngopo? Lho kok kowe to, Gong? Oh iya omongan aku omongan Bagong. Ha sampean dodok jejer Bagong kok dadine. Ngopo wae, Tru? Pun mboten sah dikelirke nggih. Raya nang kene wae. Matur Ndoro Baladewa. Ya, piye? Enten sing ngojo-ojoki nganti geger negara Ngastina. Sapa sing ngojo-ojoki? Anak Sengkuni Kertiwindu. Bles lanat. Bedan ketendang aku. Delok apura ya Petruk. Syukur sampean ya tiba ta. Nendang kok aneh-aneh ora. Wah, Werkudara. Nggih. Isih ning trubusaning satru sing gawe geger negara iki. Mlayu nang ndi kowe? Aduh, mati aku arep mlayu nang ndi kowe? Kowe Kertiwindu, kowe sing nyebar wisa nang negara Ngastina. Kowe anak Patih Sengkuni ora nyusul gerangamu tak sembah.
nargai geger negara sira tutuk nenggala cengelmu mblegat ndasmu. Kamu kawan. Semangkean ora. Wis rasah gong temumpuk ra karu-karuan. Petruk, mah. Edan Petruk wis ora gelem pentas tenan. Mah males kula ora. Kabeh tekaning pati. Yang ngerti windu mati. Danyang swela mati kancaku wis ora ana. Sapa? Dursabala. Dursabala, anak Dursala putu Dursasana nyusula mbahmu. Wah! Sinten iki, Den? Dursabala. Dursabala? Nggih. Anak Dursa putu Dursasana. Juar. Dicocok nganggo kuku Pancanaka nggon telak. Cruk. Mati. Wah, Mitra iya mula sing prayitna ati-ati. Nggih. Sisaning Kurawa isih pirang-pirang sing gelem dijak manunggal. Dijak manunggal sing ora gelem mangsa burunga. Kula golekane nggih, Den. Yo sing ati-ati. Sapa iki? Aku Cing Ciripit. Cing Ciripit iki sapa? Putu Citraksi. Ora nyalai pakem lho kowe. Aku Putu Citraksi hasil lembu peteng. Oh. Areng apa kowe? Areng ngobrak-abrik nang negara Ngastina. Tiru Ndara Werkudara golek putu Kurawa ora gong. Ora. Arep golek sing wedok aku. Oh. Arep apik? Arep apik. Oh, edan. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paneng
sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun kasembadan Ndara mari kesit Winisuda. Mugi-mugi saged minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari Ngastina, saged jejegaken negari Ngastina tetep sentosa kuko bako. Ya Semar. Nerusaken sedaya ingkang dados perjuanganipun para Pandhawa. Anggenipun jejegaken adil lan bebener. Ya Semar. Sura Sudra Jangkang Ratsa Brahta kaping Dharma Stuti Rahayu Samya Makarya Rahayu Samya Pinanggi Ndara. Ya Semar.